Oma 2 lantai regone terjangkau rek yo. Terus keistimewaane maneh posisi nih hook rek yo, dapat 2 akses. Terus enake maneh cuwidek karo musola lho. Regone murah rek yo. Sing pengen dadi takmir masjid langsung digas rek yo lho. Musolae ready, lek masalah tonggo sepilno Mas. Lho, tonggo wis full rek yo. Kenek gawe rasan-rasan yo wis. Wis gak tonggoan karo dalbo lah maksudnya. Wis langsung masuk ae yo, gak suwe-suwe. Lah, wis oleh pager ngene iki yo, kenek dibuka karo ditutup. Engko regone tak sepilno kari-kari deloken di akhir video. Masalah rego, ukuran, lokasi di akhir video. Yo, wis langsung ya. Loh, lek masalah karpot ombor rek yo. Mobil opai iso melebu rek yo. Bleng ngene iku. Loh, wis kayak ngene, wis free kanopi rek yo. Wis langsung fase tampak depannya kayak ngene rek yo. Wis langsung ya. Loh, pintune lunyu, sliding rek yo kayak ulut kejuguruli. Wis langsung ya. Nah, dadi nang ngisor iki rek yo, ono dapur karo ruang tamu tok yo. Dapur karo ruang tamu tok. Kamare kok nang dhuwur. Lah terus enek maneh langsung iki menuju ke nang kene rek yo gang iki. Soalnya iki posisine hook yo. Apik yo. Kene iki dapure wis gede ambek kamar mandi ngisor iki rek yo. Kamar mandi ini wis gede kene 200 wong 15. Wis tak keramik klosete nggih kloset duduk. Yo wis. Saiki langsung ndek kamare rek yo. Wis ae Cak, langsung munggah mendukur lho. Tenang ae rek, aja kuwatir wis tak kei cekelan. Masuk kamare ono loro rek. Nah, kamare nang ndukur iki jejer. 2 kamar mandi yoan. Lah, iki kamar pertama iki. Nah, kamar pertama ndek kene rek yo, kene gambukan sahdu lek bengi karo bojone sampean. Ngene iku wis gede lah. Nah, iki pintune padha sliding kaya ulut kejuguruli. Nah, terus nang kene iki kamar kedua Kamar kedua hampir padha lah karo kamar pertama, wis ono cendela rek yo, kene ge nyawang-nyawang tonggo. Pintune padha sliding kaya ulut kejuguruli yo. Terus nang kene iki kene gendekek mesin cuci yo. Iki kamar mandi atas. Wis gede rek yo, kene 200 wong 29. Wis tak keramik, klosete padha nggih, kloset duduk. Nah, saiki langsung nang area balkon. Nah, kene iki ana pintune menuju balkon. Loh. Subhanallah. Nah, iki balkone rek yo, kene gawe nyantai-nyantai utawa golek inspirasi karo gitar-gitaran yo. Ku tanya malam siang yang datang, tapi leono adan paten ono rek, soalnya iki cowidek karo musola rek. Yo, wis ngono ae rek yo, info teko aku. Oh iya. Iki omahe lokasine di Desa Banyu Urip, Pakal Beji PDAM. Ukurannya 4x10, regone murah pol. 290. Unit ready siap pindahan. Lek sampean minat atau pengen takon-takon survei lokasi wis gak usah izin, gak usah sungkan, langsung japri via WA. Untuk nomor WA bisa cek di bio profil. Assalamualaikum, bye.